Waalaikumsalam, Deul. Kalo Salim karo Budi. Salim. Salim. Lah, ngemam. Matur nuwun lho, De. Ya Allah. Ya, makasih. Nggih, makasih ya, De ya. Rene terus jaga mulai kita nang pisan wis. Nggih. Sampean langsung nggih, Nggo. Langsung pokoke wis. Nggih, matur nuwun lho, De. Gak mampir, De. Terima kasih wis pokoke. Papan kan mulai kok. Nggih. Apa? Makasih lho, De ya. Nggih. Nek aku aja nek ngeteri langsung berkat lah jangan nih ae dhewean rene sing ngewangi De aku. Aku iki gak nganu kok penting ira rasane aku. Iya. Heeh. Terima kasih, De. Dulure roh rasane, masakane. Wis makasih. Kene mbok soapan delok parine sik ijo De. Heeh, De. Nggih. Nggih, makasih, De. Oke pemirsa, delala untuk rezeki saka Desri, guys. Nah, untuk rezeki dari Mbak Sri. Manganan pemirsa. Tuh. Delok. Untuk guys, loh. Iki dipisah antara isi karo jangane ben ora apa. Ben ora iki lho pemirsa, ben ra kucak-kucak. Nah, mendut guys, piye di tempat tem mendut. Ternyata memang jangan iku merkenek. Aku nek berkatane simpel guys, mari apa lah. Wegah ribet, tapi padha-padha asline. Apa entah dikei berkat, entah dikei. Soalnya kan aku memang apa jenenge nek tiron raya tak teri guys tekan kono guys. Yo gantian. Cuma mene ini enggak mesti sama ya guys yo. Setiap orang ki mungkin duwe kesibukan dhewe pernah kadang kalau ki gawe-gawe iku nek dhewean ki yo. Yo kelimpungan. Kadang aku isih nakal guys aku. Dadi aku apa-apa ki nek kok tiron aku pesen. Tapi nek kadang yo bacaan mangan aku yo pesen model berkat ngono kadang kala nek magre tenan guys mari piye yo kadang kala ki yo ono kepentingane dhewe-dhewe iki ae aku sak ngalor ngidur ngurusi Mas Alex sik perpisahan yo iki guys yo iki namanya mendut nek wong Jepang ngomongnya bugis dari tepung ketan di apa tepung ketan anune apa jenenge ngono kuwi tepung ketan jero nek enten-enten yo tak buka ini lho guys lho iki aku sarapan lho enten guys iki mau kamerane bener apa ora mari kamera belakang lho kita coba karena aku ngek-ngek iki bentuk berkat guys jangan mari ribet ya apa ribet gak ono sing ngewangi guys gawe jangan ater-ateran ki yo ribet bismillahirrahmanirrahim Allah maghfir nabi masjid aku tak salah kerja saya ambek payek guys ngopo tak nggo konten Facebook Pro ada jam piro iki Mang Desri karena memang yang ini lho guys yo gumbre guys iki kok sok ben aku sura-sura yo tak teri guys ngono soalnya yo nek apa jenenge bacaane nek manganan bengi kan ra iso atur-atur bengi-bengi aku rawani guys soalnya ban kono nek malam sepi ya terus gantine ku nanti aku sura-sura tak teri gantian gak mesti kudu harus padha manganane jangane padha iwake padha gak mungkin duwe apa jenenge apa nek ngarani pemirsa duwe perbedaan masing-masing penting intine kene dikai yo kene ngekei yo lain waktu misalnya ndelok lagi kan aku sik suwi guys manganane mungkin ae bar suro dadi kan ku misale suro
gantian tak kei, tapi gak mesti harus kudu sama. Biasanya pemirsa iki ana sing sebagian wah kayak ora padha ngene-ngene kok ki aja ngatur rezekine wong guys. Penting kono niki ikhlas ngekeki dulure ben rukun ngono. Aku dikeki aku malah matur nuwun guys, soalnya aku pernah nom guys. Ngono. Soalnya iki aku ki pernah nom dikeki sing tuwa iku berarti wis penghormatan kanggo aku. Mbak Sri tak hormati. Sok aku ya awas guys, gak masak iki kok. Aku kok yo pikiran gak masak ya guys ya. Piye? Kok ana Pak Polisi? Sok ya ojo ngene Desripa. Dia mas aku pemirsa. Yo, aku isek pemirsa. Pemirsa tak beres-beres kamar. Mangan mendos siji war kira karuan pemirsa. Tak kamera belakang mesisan ben gak usah iku. Kok tak tiga ya. Kok tak tak konten FB juga. Guys, jadi urung tak toto-totoni. Oh, aku ki kok yo duwe feeling ya pemirsa. Aku awangan masak cah, jujur tak tukokno. Jangan menir nang pasar, ngono ceritane. Lha kok feeling jo manganan. Mbah kok ora takokno hiburane apa? Ngene lho guys yo. Karena memang apa jenenge nek suruh kadang kala aku tekan Jawa nek ngekeki guys. Nek di sini ya di Cepu saya kan memang pendatang bukan asli sini. Aku ki ngrumangsani guys bahwa aku kudu anut apa sing dadi tradisine ning kene. Dadi aku mburune kesuk aku pesen kadang kala manganane aku pesen nek bancane bengi aku melok bengi ngono gak mesti guys. Tergantung kene iki blok-blokan pengen bacaan masjid yo monggo, nek bale desa yo monggo. Nah, misalnya gak pas manganan gak iso baca kan kok dulu kasuro kok gantian. Guys. Nek Mbak Siki mikir memang ngene iki, guys. Ngono aku tadi nek ya kuwi mang tak critani nek pas suro-suro ki anggota keluarga sesuai dengan wetonnya kuwi dibacai. Lah aku nek bacai kadang tekan Mbak Romo, tekan nek tirek nek suro tra yo guys, tekan kono. Terus kiwa tengene sithik. Pokoknya pernah dikei yo tak kei guys. Aku ki kok you feeling nih mah. Cuma pirang menit. Maaf ya pemirsa yo. Mati, terima kasih nanda konten kau gimang. Untuk rezeki dari Mbak Sripa manganan guys. Joya tuh lu guys. Itu kan gini. Mbak Sripa itu anaknya Mbah Kemi yang pertama, yang kedua Mbak Eni, yang ketiga Mbak Puji yang nutrisinan kono guys, yang pernah saya lo tak konten ulang tahun nih anak Lanang. Terus yang anak nomor 3 mana untuk KB cantik-cantik guys, rezekinya lancar. Makasih buat Mbak Sripa. Wah gimana HP ini bento kebatek iki lo guys, ora masalah HP ini bobrok gak kebatek iki terus kayak wong semaput. Banyak gitu, terima kasih nang kontenku. Pokok aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goplem. Nek anak lagune Mbak Ikan yang sepro sing akeh entuk rezeki suweger tenan guys iki. Ya, dadi pangan. Aku kok yo ndek feeling gak masak dalan entuk rezeki. Wis terima kasih nang kontenku. Pokok aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goplem. Nek anak lagune Mbak Ikan yang sepro sing akeh. Muga-muga Mbak Sri Mases rezekine lancar terus. Muga-muga pokoknya selalu diberi kesehatan terus apa Gusti Allah. Oke. Yes pemirsa tak tutup dulu. Pokoknya aja lali like comment sampai klub Mas Gopem narone Mbak Ikan Yun sepro sing akeh lho. Ketika ngobrol-ngobrol mungkin jika ada tutur kata tidak berkenan mohon maaf karena selama konten berlangsung ataupun konten tadiku bercanda-bercanda guys, jangan dimasukkan hati. Nggak boleh baper ya.
Sing ngonten iku dikandani gak oleh baper, ya sing nonton juga gak boleh baper. Wis pokoke padha rukune ambil hikmahe. Nek sekirane sing apik ya dienggo, nek gak apik ya aja dienggo. Oke? Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.